Rekan yang berbahagia, di kesempatan sore hari ini, tentu dari yang perkasa sang putra Kinades kuda untuk menghibur keluarga besar Bapak tuan rumah sekeluarga. Tentu lewat segmen kedua merupakan satu mimbar drama atraksi yang bakal kami suguhkan di kesempatan sore hari ini. Ya, pada di kesempatan sore hari ini, dari yang perkasa sang putra Genades menyuguhkan lewat satu mimbar atraksi sulap yang mungkin oleh sang sutradara Oka Dian Permana meragum lewat satu judul cerita lewat misteri setan kredit dalam episode Sing Cilimin Sentayangan. Ya, pada di kesempatan sore hari ini ada akan ditemani dengan para sosok pemain. Mungkin di antaranya tentu ada Mr. Belekok, juga ada Mr. Cecep, juga ditemani satu sosok pesulap yang mungkin di kesempatan sore hari ini bakal menemani Anda. Tahu apalagi ada Kang RT Ono, juga ada satu sengaja di kesempatan sore hari ini habis pada ganja dari yang perkasa sang putra Genades, sengaja magil dari kota Papua sana sekaligus sang master ya. Nah, di kesempatan yang berbahagia pesulap handal sengaja kami ambil dari kota Papua sana, siapa lagi kalau bukan Mister Dadun. Hadirin rekan yang berbahagia, di kesempatan sore hari ini Daria Perkasa sang putra Genades menyuguhkan lewat segmen kedua tentu merupakan satu mimbar drama atraksi sepanjang sore di kesempatan sore hari ini dengan lewat judul cerita lewat misteri setan kredit dalam episode Cincilin Gentayangan. Dan juga namun merupakan setimbun informasi kanggo rekan panitia, tolong mohon maaf ya rekan panitia, dari keluarga besar yang perkasa sang putra Genades minta dikirim air aqua pak ya, minta air aqua pak ya, satu dus mungkin di depan sound system ya, di depan sound system putra Genades minta air aqua demi jalannya permainan-permainan atraksi yang mungkin bakal kami suguhkan di kesempatan sore hari ini. Rekan hadirin yang berbahagia, di kesempatan sore hari ini bareng bersama hadir dari yang perkasa sang putra Genades menyuguhkan lewat segmen kedua merupakan satu mimbar drama atraksi sepanjang sore dengan judul cerita lewat misteri setan kredit dalam episode Cing Cilimin Gentayangan. No, ki banyu nenek ning roda. Wis. Thank you.
baik, permisi. Adik-adik, tolong mundur jangan terlalu ke depan ya. Nah, dimohon buat adik-adik, tolong bapak ya. Nah, diharap mundur jangan terlalu ke depan, tolong diperluas, diperlebar. Nah, supaya jalan atraksinya berjalan lancar. Rupa-rupanya ada sorotan parupa wis sengaja mancing di tempat panggung adik gula. Hai setan jin berkayakan. Dengan disampaian ujude, arep apa tujuannya sampaian ganggu semedi negula. Hai setan jin berkayakan. Kita manusia sengaja takut di sampean. Setan jin berdayakan. Arep apa tujuannya? Sampean ganggu semedi nikula. Kita pengen guru ingin di sampean uju di arep apa tujuannya sampean. Kita kengkirani setan ciri-ciri. Oh. Rupanya sampean sing diarani setan cincirimin. Hai setan cincirimin. Arep apa tujuan sampean mancing mancing ning tempat panggonane kula setan cing cilipin. Cing cilipin adusi nengatung sejak lulus bantur. Oh tadi sampean adusi karena tekam brene arepan luru batur begonon. Di sampean luru bocah sing ora gelem salat sing ora gelem ngaji lan uga nglawan karo wong tua mengkono setan cing cilimin. Oh tadi arep panggo dadi bature sampean. Awas setan cing cilimin. Berarti sira wis sengaja arepan gawe onar ning tempat panggonane kula. Hai cing cilimin loro bater, cing cilimin loro bater, cing cilimin loro bater, cing cilimin loro bater, cing cilimin loro bater. Cing cilimin, bapak jangan.
cincilimin loro bater cincilimin watune entok cincilimin loro bater cincilimin watune entok cincilimin watune entok cincilimin cincilimin loro batur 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 cincilimin cincilimin loro batur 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 cincilimin watune entok cincilimin loro batur cincilimin oh.
Bar Sari lo kurang. Cadangan, cadangan. Awet, ladala. Ibu Haja, ayo nangis Bapak Haja. Katun apa ini Bapak Haja sing paling amarasuli sing sengaja pangkunnya mukni dirine sira. Ayo tulung ning sapa jaluk sambat ning sapa tulung ning sapa jaluk sambat ning sapa. Ayo ayo delengen rai nira wis pada abu. Rai nira wis pati plembu. Unggane sira kang wis gawe kawitan karo pribadi aku. Isun
tulung bisa. Sing ora anisa kasangka ora adi nyana nyana sing ora adi sangka sangka banyu mata netesi iya sanggo demi halangi tai iya kula sengaja sejak badhe nyuhunaken seirasik serta seridone iya kanggo lancare permainan sulapiki aja isin kenang alite aja lebar muga ya kenang ageng ibu lama daripada isin menyenang lara ibu, Rama, Isra mati, ibu. Lo nangis baik bocah, baik mangan kan? Iya. Aja nangis bebas, wis, sing wis mau wis ya nang, iya, mulai nih bocah mau kau disiksa ba, melash. Upa nangis sampai tungeng, nggak ilah ya Allah bocah, wes nangis baik. Nok menenok. Ya, lagu nesing sedih. Iya. Membahajat. Hari lengik kang kaya mumpung isunku ya ora te duh nasib kula iki durung wujud wong tuwa mama
aja. Tukang syuting manajer Bapak Hajat pengen disyuting ningguri ningguri Dewi Wati ikan bakar iya si dua ikan bakar iya mama Eneli mama Wati iya bos ikan bakar iya mama Eneli tuan rumah Mimi Ina iya si paling emang langsing paling eman sing paling sayang durung yen eman tutugaken emane mama Enelis paling sayang Bapak Hajar Bapak Hajar kulaku gula sengaja batak salah soi jiring pesulap mandal sayang kebun sayang ya emak saiki utang diarani kang den juluki mamai putra mamai putra mister sarwodo mamai putra dewekane ning tempatan honaniki gawa salah soi jiring pakutang gede gawa Mama Neri, Bapak Hajat. Oh. Aku mau kenang watar wodo. Sengaja den lebuaken. Den lebetaken. Golongan cumu. Awas aja-aja. Aja wani-wani. Niru-niru adegan permainan sulap iki ya karena paku kang semono gede dawane kang den lebuaken marang golongan cumur hanya orang-orang tertentu sing bisa tepuk tangan adik-adik iya kok iki sulap selap selip tak walak walik ngedadiakan salah sawi jining keanehan ngedadiakan salah sawi jining keajaiban Bapak Hajat Mama Nelisin paling eman Mama Putra mulane semono lamun delengakan sulap sekabeh para penonton meripate matane boten kenging kemeti kedah ningali akan mawon. Iya. Selersai makula niki tiang Sunda. Dados kirang memahami teng basa niki. Oh iya. Paku kang gede gawa mau bebae dianjing akening bolongan cukur ning sing kiwa uha yang sing tepuk tangan lagi adik-adik iya awas iki sulap oh iya Bapak Hajat sing paling eman sing paling istayah
Iya. Barang anu kue supi anak sandiwara sih. Iya. Kanggo Mama Neli saya. Oh. Pembantuan rumah. Mama Putra aja do bayar ya Mama Neli. Iya. Oh. Mama Putra. Kanggo Mama Putra. Mama Putra. Oh, iya. Mama Putra. Mama Putra. Setitik demi setitik. Kenang pesulap handal paku gede kawa mau Mama Neli Den Babu. Mama Neli duh nasi kulai Mama Neli sebatan rumah saiki sause paku kang gede kawa mau bebae diangkat nang bebae dibabut bos mainan Mama Neli wong sing paling Mama Neli tinggal setunggal mali iya tepuk tangan lagi adik-adik iya. Delengaken sulap sekabeh para penonton mripate matane boten kenging kemeti saiki apa mani kang arep yen lakuaken marang seorang master Bapak hajat sing paling eman paling sayang no. Mama Neli bos mainan tuan rumah. Awas, awas. Bayangan Mama Neli. Saiki apa mani? Kang arep den lakuaken marang seorang master. Seorang master saiki bawa salah sawijining Mama Neli geni majikan sing paling geni sepeling geni bisa manasi setetes banyu bisa ngademi tuan rumah tuan hajat Mama Neli geni mau yen cilik bisa kanggo batur nanging lamun geni mau gede nih bisa membahayakan ning kita sekabe mulane titip pesan ning adi-adi sekabe aja wani-wani dolanan geni iya yeah. Keanehane watar wodo manusia mau sejen karo sejen sejene Mama Neli majikan sing paling ora Mama Neli watar wodo iki ning tempat panggonan iki dewekane geni ora tek sangka lan ora tek duga jroning cangkeme watar wodo mau mangani geni awas hati-hati aja wani-wani niru-niru adegan permainan sulap iki ya ning wong kene sekabeh ya
Geni sepelik bisa mana sih? Mama Nelly. Iya. Wong kang paling sayang bos mainan. Iya. Yen awan dadi bayangan Mama Nelly. Yen awan dadi bayangan. Yen bengi Mama Nelly dadi impian. Yen bengi dadi impian. Ora dadi bajingan. Temen senenge Mama Nelis majikan. Oh, awas. Yen mama mimi barang. Oh. Mama Nelis. Oh. Delengan. Watar wodoma. Saiki kuatar wodo sawise mangani geni mau kuatar wodo ning tempat panggonan iki kula iki iya jaluk batur ning bocah-bocah kene kanggo baturi dalane permainan sulapis. Oh iya Mama Eneli saiki watar wodo bos mainan gawa salah sawijine. Oh iya kongkong dadah dingin Mama Eneli paling borang. Ayo Pak kambang mau warnane ana sing kuning warnane ana sing ijo uga ana kang merah. Tepuk tangan adik-adik sekabeh. Iya. Senengi Mama Eneli sayang. Delengan. Watar wodo mau. Majikan. Lo. Iya. Majikan Mama Eneli. Padahal tambang mau. Siji-siji kita leni teguh kita leni kenceng. Ternyata tambang mau. Watar wodo bareng tekak pasi diupai mantra diupai jambi tambang mau ngedadihakan suwiji sambung penyambung yen awan dadi impian kebalik yen awan dadi bayangan yen bengi jadi impian Mama Nelis buat mainan. Iya. Wayan temen senengnya Mama Nelis majikan sayang Mama Nelis. Mama Nelis sing paling borang. Saiki apa maning watar wot. Oh watar wodo saiki gawa salah sawijining tambang kang rada gedean kang warnane suci kang warnane putih kanggo Mama Eneli bos mainan bos mainan apa sih mau lah ya dinto aja lah iya matur kesuhun Bapak Hajat kang wis gelem nyawuni ning penyanyi kang gelem nyawer ning penyanyi Mama Nelis bos mainan sayang. Oh hong wilahe bra ada beradab sanalika tambang kang semono lemes dadesek saiki kenang watar wodo bareng tepai mantra tepai jampi dadak dadak tambang mau jadi apa temen senenge iya yen mama mimi barang
tepuk tangan lagi hati-hati. Iya, Watarwodo. Senajana Watarwodo iki ya. Permainan sulape masyape masih pirang-pirang. Mung sayang waktu nih. Sedelak maning wancine maghrib. Watarwodo lan serencangi. Sekabehane harus menghormati kaum muslimin lan muslimah. Tapi sedurunge sanalika menusa kang ngulin bandha, menusa kang ngulinaleni tekan jengel kening lawon kang ireng. Saiki lawone arep tepuka. Ladala. Nah. Ora tek sangka lan ora tek duga sirakuna. Siraku. Mati aku jadi merkungkung kang kaya mengkung. Ya Allah. Nah. Sing mau ga sing mau. Siraku aja serak. Aja gumede. Sing akhirnya sirat hati kang kaya mengkong. Nah, sengaja isun memohon ning maha kuasa nyuhunaken doa di kabulan di ijabah. Sengaja isun gawa salah sawijine banyu suci, banyu kehuripan, banyu kejayaan. Senajana awak kira baku kaku kang kaya mengkono, sawi sek kesiram bening, banyu suci, banyu kehuripan, banyu kejayaan, malak mandar sikilira, hadi lemes. Sawi sek sikilira loro-loro ane, nurut ning ucapane aku, nurut ning perintah ya. Nah, saiki sira yen durung tekan kudune. Nang saiki yen sira durung tekan pastine. Saiki sira gage elinge. Saire sira gage sandara atas izin sing maha kuasa. La ilaha illallah. Yang berbahagia. Berakhirlah sudah perjumpaan kita di kesempatan sore hari ini. Ya, pada kami atas senama dari kru sebarang